Dian Kucing mengawali hari Jumat manis ini kita akan rutinitas, jadi rutinitasnya di wilayah ini nggone Kenongrejo iki tradisine ziarah kubur alias nyekar. Nyekar iki. Nek nang Nilai bapak. Nang nggone maratuwaku daerah Banjarnegara iki ora enak aktivitas iki, aktivitas nyekar. Nek ziarah ya enak tapi wong dodol kembang ora enak. Dadi mangane aku mbiyen pas pernah Jumat pagi ning kono bingung. Ora enak kok dodol kembang. Kok ziarah ning kuburan nyapa ya, iki lah nyapa. Resik-resik. Resik tok. Kayak iki mana aku golek rindang ternyata rindang wis dial. Ora apa. Biasane wis garek menyusul le. Ya biasane ngomong iki urut enak sing ziarah kubure wingi sore. Wingi sore terus apa? Yes, enak sing legi iki. Legi isu. Iki aku bar ngaturno kembar saiki arep OTW neng makam. Sarean, ya. Ya resep juga ya sampai ndongakno lah, ndongakno luhur. Jarine ndongakno ki bener ke omah iso, tapi sekali selapan dino pisan 35 dino pisan kita menjenguk nang gone iki. Lah jarine hadis riwayat sing tau tak rungokno, tau tak delok ambek tak anu rungokno ambek tak ngono kae. Satu langkah kita di depan pintu makam ki kerabat-kerabat lagi krungu, oh iki keluargaku teko, oh iki anakku teko, oh iki dulurku teko. Nang kono iki jarine merasa ayem diparani keluargane. Makane apa ki aktivitas niki nah iso mari kita Ojo ngantek ilang. Tapi yo iki bro kabeh menurut kepercayaan masing-masing karena kadang ini enak sing ngomong gak oleh nang kuburan dan sebagainya. Semua kembali pada diri kita sendiri-sendiri. Tapi intinya kita ziarah satu untuk tetap mengenal iki dulur-dulurku, iki mbah-mbahku, mbah-mbahku sing sudah meninggal. Terus yang paling siji intinya adalah nek adewe nang kuburan itu sing paling inti adalah mengingat kematian. Wis ngono Pak intinya adalah mengingat kematian. Jadi jarine nang Quran kae kulun nafsi dha'iqatul maut, tiap yang bernyawa pasti akan merasakan kematian. Oke, kita mau berangkat teman-teman. Bojoku ben omah. Oke. Oke udah bro. Besok aku gak mikirin. Nanti kita lanjut sampai di makam ya. Udah bro. Kita sudah sampai makam gede. Bismillahirrahmanirrahim. Tak puarane kok wis enek terus. Banyak apa ya? Gawa lah, kudune gawa kembang malah gawa bak. Beda wong-wong gawa kembang aku gawa timbo. Gawa timbo wi. Enak sangune ora kae? Enak sangune ora? Yo gak enak to sing nyangoni sapa ning sarean. Lah lho. Lah mbok sangoni apa piye to saiki? Lah lho, ngandani kok. Angkat to nek gak trimo ngono. Oh, isu mana? Isu mana, Juan? Baru kelihatan ya kamu. Lah aku ya biasa to sing ngeterno kembar sik. Iya ya baru kelihatan. Iki sak red bro, iki sing iki etane rindang sakmene. Baru kelihatan baru ketok. Bayuku. Iki. Baru kok kabange. Bayuku. Iki Pak Di. Terus iki Budi, iki Mbok Di iki sak kelopek iki. Wong jenenge berarti konten. Terus iki Mbah Lanang Nganggun. Dinah ya.
Pokoke ki sak uplek iki. Nah, iki Mbah Lakonge Anggun ki Mbah Doke Anggun. Oke. Malah umi-umi. Aja umi-umi ngono iki, ndongane badok banter to. Ya umi-umi ndonga kono. Banter ing reyo. Mbok kirimi apa, Ndang? Mbok kirim apa, Mbahku? Nah iki bosku, Bro. Nah iki lho bosku. Samsul Bari iki Samsul Bari bin Aku ngono ke pomone ngomah ngono ke anu. Ana brojo. Tak gawe santai ngene. Jadi iki arep donga sih, dadine tak apa jenenge tak apa nih sih? Ini kadang ngelumpuk no kayak mbak-mbakku, kayak anaknya Budi, Ibu Rinda, kayak ponakku. Biasanya yang ini biasanya sih, biasanya yang ini bisa ketemu, sering ketemu ambek Ibu Anggun barang Rene, tapi ki kok mbuh anu rong Rene paling. Kaya jembahan lho. Kuwi Mbah Yutmu malah lali karo. Gak lali, Mbah. Ora. Ya lho. Mangkane nek anu ki Guna ki Mbah Mangun ki. mangkane nang Ya yo kan iki negro. Mbah Mangun ki kudune Mbah Mangun ki malah canggah nang kowe. Ya yo. Dadi canggah buyut Mbah ngono bapakmu nang kono kok malah radong. Gak tau ditili. Makane nek anu ki amor karena bareng-bareng kuwi ngerti kayak dulur kajian. Lah mosok nyeker semayanan. Biasane yang berjemah ngono kuwi nang kene kabeh. Biasane di sini aku. Dek sore kelalosan. Biasane kowe nek anu mesti kemis lho Riyawi. Iya kemis sore aku biasa. Aku gak rewang. Nggih niki mau gede. Sik Mbah Dondo sing tuwek sik. Anu. Nah, disiplin kayak anu. Gak ro aku butuh gitar sego ngono. Gak lelah ngomong ki. Ya iki, Bro, kuburan gede iki sing dek bengi ketoke dienggo. Uka-uka kaca kayak memang iki kuburan gede. Jenenge kuburan gede. Langkane nang liya-liya nggon ziarah niki kadang enak sing ya cik apa tradisi enak sing gak ya, Dek ya. Nah, nang nggone tak wongi kan nang nggone Banjar kan tradisine moro nang moro gak maksudnya moro nang kuburan tapi gak nggo kembang daerah Banjar. Siapa? Anu balita. Iya. Ono iki dhewe-dhewe Bro biasaane dan tradisi ini. Nang kene nggo kembang nek nang kono tradisi ini ziarah ya tapi gak nggo kembang. Oke. Iki Mbah Dok. Ora dipernahno sinom-nom malah gak ngerti. Bombo itu berani masih banyak menampung. Kan biyen nyapa dipisah sita nang Tanjung sita nang kene. Panen Tanjung. Lah nek Tan ya? Oh, sebelah Tan. Ya kan keluargane Mbah Dirian kono kabeh. Ngono. Ini kan keluargane Mbah Mangun. Oke. Ya, iki mulai mendung dulu iki. Norjo mendung, Bu. Isuk paling engko udan. Jadi sapa? Dan iki lho mah anak sing jenengku ki lho. Dian Wayudi lek bocah ya. Yo ya. Dian Wayudi ki biyen digojek wong ki jenenge Dian Wayudi. Lah aku kadang ngene. Lah wong aku cek urip kok ya wis enek maesanku nang kene ya. Tapi ra apa-apa iki. Awet iki. Ya ben digawe iki apa jenenge pengeling-eling. Kok nek
Misal ben aku wis sampai mati kan mesti dadi ini kok maesan iso. Dale ya. Ya, Be. Tekat ija. Ngertine ngono kuwi. Samarang Mas. Iya. Ana marang apa buwe ben gaman tari? Alah, sampean darah saya tak ngerti. Ya. Oh, jadi terno digawa kok ora gelem motorno seneni ya digatekno dian. Oke bro, kita langsung ke Ya wong ibune digawa. warung bro. Waktunya kita mau ngopi dulu. Ngopi sik ya. Kita ngopi kalau Rindang ben pulang aku tak langsung lewat dulu warung Banjar. Oke, sampai ketemu di vlog yang lain. Jadi agendaku nanti masih ada berbagi di panti asuhan. Titipan dari tim Kemelamut kemarin. Jadi ini kudu tak anter hari ini. Karo engko ngambil geprek di tempat Doyo. Wis kene. Terus ikuti kegiatan di hari ini. Terima kasih semuanya selalu support. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.